Kelar. Kowe tak kalian gelem ora? Bre, Bos. Nek kowe pengen dadi preman jati, kowe kudu patuh karo aku. Oke, Bos, siap, Bos. Pokoknya kowe perintah apa bae aku siap, Bos. Nah, kok ya Kelar. Aku seneng duwe anak buah gampang diatur ki. Lah nek masalah gaji priye, Bos? Kok iki Kelar? Kowe kan di masa training, Iya. tak kei gaji sithik-sithik. Paling yo nek esuk kowe tak ajak sarapan sego megono Kelar. Tempene loro, rokoknya sepotong. Lah awalnya priye, Bos? Awane yo raman Kelar. Paling tak tukoke kemarin Mas video plastik. Kuwi ben nyong ora eman-eman. Lah nek gajine priye, Bos? Gajine wulanan Kelar. Sewulane 300.000. Nek hariane 20.000. Kowe pak milih sing ndi? Sewulan 300.000, harian 20.000. Aku milih bulanan wae, Bos. 300.000 kok. Oke Kelar, ora masalah. Baru nek masa training muntek gajine UMR. Beres, Bos. Aku nek barang wis sungkan lah wis go tempe terus, Bos. Lah opo sarapane Kelar? Sego murup, Bos. Sego murup. Apa kuwi Kelar? Nasi Padang, Bos. Pas ki hawane mau nandur mbak nang omah dipaitu terus ini baik ya nandur tandur kene ya tanah wek kali B moso yoho kali panjangane nyong. Wes, Didi. Nah, entene 6 bulan maneh. Panen ki, panen sengon ki. Lha kok sapa bi? Tandur Kas. Tandur nang kene nang nguripun mung dalan utama nggo mlaku ureng Kertoharjo. Ya apa Pak tandur nang kene Kas? Tandur opo? Digawe kotak-kotak iki niate Pak Preprenan kowe ora kena liwat ki. Alah kowe paham kowe Kas. Ora paham priye? Iki wis gedhi Kas o. Njore Pak tak gawe kolam renang Kas. Matamu lha kowe kan iso nglangi nang kene. Borot kene borot, kene kira-kira tempat banyu kok pangsane kok poske bendan apa brek kok dalan sepur nopo. Kan kono ditambel Kas, ditambel kan. Tambel iki. Tanah wis apa? Iki tanah kali Kas. Mosok kali panjangane nyong. Tanah kali-kali bi, kali dhewe kono tanah kene. Mosok tanah kali kuwi maksude kowe ngomong. Iki tanah milik kali tali. Ya kene iki tanah bi sing kali kono. Kok wis dedek siji priye? Tanah kali. Karepmu priye? Yo seleti Kas ki tanah Kas, kono kali. Tapi kan sik isi opo? Dalan-dalan yo ke dalan kono kali-kali kono. Bocane biar lahir kluron yo kok kuwi. Lah terus preres kok ki? Lah kok tandur nang kene bakal ketu iso urip. Lah asale yo genah bi wong kene iki dalan umum nggo pranti liwatan wong do liwat mrono. Kene liwat mrene iki kesenggol ambruk kon urip priye jajal? Yo ora bakal ambruk Kas. Ora bakal ambruk priye? Wong lewat kan mesti ngerti Kas. Ki tak contoke iki. Kan ke. Urip kan ambruk. Kene sing liwat kowe lho, kowe ngerti ditonyen apa ora? Ditonyen ki nang pelaku kok ki lho. Ditonyen gede. Ora dia ditonyen wis tuwa kan? Takone kan kok piye? Nek arek Kertoharjo ki ambruk ora nyambruk. Apa kok nyalake ditonyen sing salah ya kowe ngono ndur nang kenenan. Yo lewat kono Kas, lewat kono Kas. Lewat sono yo lewat kene apa dubara iso bi wong kene kan kok piye? Ambruk. Berarti kan wis salah ditonyen Kas. Ya ora iso wong tetep kowe sing salah sing nandur nang kene wong nandanan kok. Wis Kas. Dinaseke Pak sing rusak kowe apa ditonyen Kas? Itu kan nyontoh tok. Lah contoh mosok digokeke ambruk kabeh kok ke. Lah maksudnya kan contoh kan sing salah sing bener bi contoh ki. Lah aku contoh be ora ambruk. Ya kowe apa contoh sing bener, contoh kan loro, contoh bener, contoh salah. Iki pinan kowe. Yo wis Kas, ora paes donan-donan kene. Ya, kanduane Pas ngono ah, brusot tok. Ngawur kurang utek. Ayo. Kelar, ana mangsa Kelar. Di Bos. Lah kae. Pak Ridi kowe. Pak Rono Mas dolan. Kene? Kok salaman? Walimahan apa priye? Kene widute? Nyong ora duit yakin Mas. Bos, mereka bos ora duit ke?
Wene didukung ora? Wis nyetil gondrong andi duit. Ya priye Mas, nyatane aku ora ndek duit, ora kerja, kok malah Pak dipalak. Mending aku dutangi duite, engko aku Pak aweh puo. Rumangsamu anggepe koperasi apa priye? Apa utang? Lah priye Mas, daripada nyong raweh, Priye jarimu kelar? Utangnya po bos, baru ada pemasukan. Apa utang piro? sekarep Mas. 10.000 apa 20.000? Ya, mulai. Sun Mas oh. Di gambarane kowe Pak piro? Gie Mas, susui 15.000. Priye kok awe 5.000 tok 10 ha. Heeh, duit 5.000 bang gopo. Ndi Mas? Nek gelem ya 5.000, nek 10.000 aku rawani Mas. 10 Mas, 5.000 gah nyong. Yo 10 ora kena kurang. Nek gelem 5.000 Mas, nek 10.000 aku rawani. Aku wanine 5.000. Ora oleh. Ora olah ya wis. Mas, tambah 2.000 meneh Mas. Ora Mas, nek gelem 5.000. Sawu-sawu mana po Mas? Ora Mas ah. Ya wis Mas, parah Mas, kene Mas. Ya kelari sih. Sesuai kelar 15. Suwun Mas oh. Melayan kan bos untuk pemasukan 5.000. Pancen gue iki cerdas, Par. Lah iya. Ada masalah. Nah, masalah. Gua salah. Ora sedo panen ki aku ki ah. Pak panen akeh kok. Bi. Lah ke preprenan kayu diora-arek iki. Lampu kaslan. Iki kayu sing tak tonton nang kono kae. Iki kaslan kok. Kaslan. Lah ndi kaslane ora ono ora. Kaslan sing mrono. Apa diarep apik gedang. Kaslan piye wong kena kowe dhewean nang kene kok. Kayu wis tak tonton nemen-nemen diora-arek otok. Iki sih aku sih noto sih. Mau sing noto. Iki Pak tak tandur pi. Kok diora-arek otok. Yo. Dibenake? Yo. Aku mau semua Kang Dul. Piye? Kene iki yo wilayah sampean, kowe kasare Mas Jape. Opo ora wedi awak doleti. Mosok ngomong kuwi Bi? Mas doleti opo sak eprit kowe. Langane cilik kowe kok kowe waduh. Tani bae kok kene. Ngene liwat kroyok bae. Heeh Kang Dul. Apa ora usah ditakoki Kang Dul. Langsung kewok bae. Yo iki ra kesuwen iki. Masalah mane kaki pun menyentep Kang Dul. Iya. Mosok moe Kang Dul ku opo? Tak penteleng Nyemeh pancen. Kewok Kang Dul. Yo ra kesuwen. Wis Bi, tani kene Bi, njikuk Bi. Gimana Kang Dul? Karo grungan enteni kaslan. Kaslan ki yo ngerti nyong nek iso taekwondo ra apa kae. Bisa Kang Dul sampean Dul. Oh, biyen tau melu nang kono. Nanti Kang Dul. Nglengkong. Lengkong. Lah nang kono dilatih apa meneh Kang Dul? Ya remo-remo Bi. Aku ki nek ngarate ditumpuk 10 ki yo langsung dadi loro. Boto Kang Dul? Ya itu Bi. Lah apa Kang Dul? Kerupuk. Top Kang Dul yakin Kang Dul. Lah piye wis kok maneh apa kaslan. Ya wong kerupuk be iso ngasih tak. Oke iki dadi loro. Top sama top ya sih. Engko pokoke nek kaslan teko Kang Dul lho. Oke. Langsung wae Oh iya ora kesuwen. Kami ngantek por Kang Dul. Nggih wonge teko ke Bi. Lah ya Kang Dul. Ora kesuwen. Suara Kang Dul. Kas. Mene. Kas. Mene Kas. Priye Kang Dul? Nyumpak ngomong karo kowe. Ngomong apa Dul? Aku jare Salabi, kowe nantang-nantang aku, Pok. Priye? Lah mau Salabi ngomong karo kowe. Ora ngomong kok kowe ora omong kok dene mau. Priye Salabi piye? Jare ketak. Ngemut apa bun-bunane nyong apa priye? Ora tau ngemut. Ngomong apa piye kena orang bahas doleti ora. Dadak mau Tonyen iki tonyen ora ngomong bosan doleti ora. Lah kena kowe wani pura karo Kang Doleti. Ya ora pati oh piye. Ndeng kok kowe Darah langane cilik. maksudnya kan ngene dhisik nyong ki kan ojo kono dur.
Asli niki kuwi kan tuh Mereka? nyuwun sik kan temu ke. Heeh. Pas nang kono pojokan kono mah kono kae Ya. kan ngomong Duledi ki wonge gedhe dhuwur kuwi ya betah panjen mending ireng. Iya. Mesti. Lah kowe Pak karo ngenyek po. Ya ora mesti kan panjen ireng ngomong kowe peti. Ya pancen nyong mending ireng ta. Iya, tapi kan salah bini kan ngomongnya Duledi ki kole po ki wedinan ngono kuwi ngomong iki. Nyus ngomong subi kae ki wong galak, nyong ora wedi karo Duledi. Sing ngomong ki jaiki, ngomong ki duwe aku, rapi ngomong ki. Sasine ngomongnya pribi. Lah mbok aku ora ngerti kok. Oh, aku. Lah ke pareng ndi? Pak. Dur. Walah. Kasan.